situasi kondisi kecelakaan di Bakungan, Kesesi, Kabupaten Pekalongan. Ya, masih histeris. Masih ada yang masih histeris. Bekasnya ini bekasnya. Siapa nih kuis? Ibu E. Ibu nih? Ya. Lah terus kuis yang di anu? Sing di sing digeret-geret siapa? Bu bocah wis gobali werung ya. Oh, kuwi ibune. Lho tasik iki gowo-gowo. Ibune korban berarti ya. Heeh. Oh, berarti wis gowo arep polisi kabeh. Berarti kejadiane adu arep apa pripun, Mas? Jare krungu sing ngabe, Pak, kelancange, Mas. Oh, Pak, Pak nyalip ya. Pak nyalip ya. Oh, lama-lama tenan ta. Gitu ki. Niku ibune terus ya. Loh. Motor kasnya butuh dak. Maju, jalan. Karena pasar motor keluar, pas gue yang
Tapi karo apa karo motong trek ya Om? Nyalip nyalip trek ya. Ora nyalip wong kadin lor. Wong kadin lor. Top ini kawur, dicote yang sikil kok piye? Kan lon-lonan mestine sing buri, sing nabrak kuwi banter kan ora bisa ngeren pian. Wis mencolot nang, mencolot nang piye? Truk sing nampani kuwi mun ora mencolot ulon. Montore mrono kuwi ning ulon. Anak-anak di sini. Kuwi sing mati. Ya anak kuwi. Nek kuwi tak tak. Kordi dhewe. Badan, urang belem. Ngomong. Sampai bulak belum. Jangan kan labil senang-senangin Pak Monto. Senang-senangin Pak Monto. Ya, pas nih, Mbak. Mungkin apa? Ya,